Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki mau nemu apa? Kok dijaluki mangan anakku ki nemu apa ki mau? Su aku. Main kinara anu. Piye? Jeneng kinara bareng dijak stagen terus Keselen, Pin. ini terus jam 10:30. Ya Allah keselen, Ger. Itu kok nang jam 10-an. Kesel. Soalnya ya. Terus aku bar krabas. Entah. Ojo nglencer ning adoh-adoh dhisik le. Tenane rek cek rondok sok ae rondok wonge anu ber adoh-adoh ber do mulih dhisik. Apa? Nek nepati ku lho. Sok-sok ae. Padha mudi kok. Heeh. Kan iki dalane ruangmu aku wah kene ngawi iki iso 3 jam gur-gur macet. Ngetang to. Wah. Ya. Ki opo jangan sambel iki? Sambel. Untuk mangan oleh ora? Ya Allah. Enak toh. Pokoke rumah tangga cara mboke. Nah. Yen kok apes sekolah, Bojone ora masak, mangan kene mboke. yen kok apes sekolah. Tuh. Ya ben kok golek ilmu tek gak olah lah. Ilmu. Gak timbang aku ndek kae aku delok bugang. Ada cedak akeh nyapu adoh. Gak Terus bukan yo. malah mandiri ben ndekne ben latihan roh wis toh kok ben roh rasane soro dhisik. Wong soro ki piye ben Soro. Sok-sokan soro. Akeh wong soro pengen penak kok. Penak golek soro. Ganggu. Mangan guys, wis apa buyak terus toh. Orang kusi aku. Sampai minggat nih di ban. Ora. Udah dibaji ya wis. Bismillah. cah cuangkem tak tuwapuk sandal cocok temak mangap ae. Bismillah, wis yo. Bismillah. Mangap ae koyo. Ratus dewan. Pokoke penak tok. Iya berapa? Iya, penak tok, Mas. Ngene dhewe ora mateng, mangan kene mboke wong cedak mboke. Jenis matang kan gini. Besok mau yuk terus tunggu sarapan kok, Pak. Tapi kok cuma-cuma baru kaya. Kok nganggo barokah piring? Kok koyo langgar barokah ae, Pak. Sithik-sithik barokah uni ajisah. Alah, lah yo enek kabeh. Sing uni sing mbah apa kok dalile kok di bojo indah kok wah tobat ketoke wis tan. Iya iya. Aku ya nenek aji nenek. Menurut aku kaji. Menurut aku kaji nenek aku rata imbangi ngono. Nek wis sini buyune aku. Halo mantune kaji ini halo. Mbok kuwi nyek mbok. Nah. Ya ngono. Halo mantune kaji ini kok pinter ning YouTubean. Sombalil. Tak imbangi ngono kuwi. Ora iso nek tanggung. Nek arep ono. Apa jenenge? Gacak bayu. Terus apa bayani aku guys. Bayani apa ki mau? Kok njaluk mangan piring? Dok bejo lah aku masak ki mau. Bingung. Srek bakul kan dhisik. Apa? Ya ben kok suara-suara ngene iki kok. Ya ora, suara mutlak apik ngono. Sepatu dia. Wah. Nang ya. Aku mesaki hancur lah. Mutlak sakarepe dhewe. Heeh. Ya ora. Aneh. Ya wis kok rezeki kongkon anu terus ya ben berbagi liyane. Rezeki kuwi nek grane berkurang berarti awake dhewe sing kleru apa ngono lho. Gusti Allah ki kayak rezeki ki gak sithik nyelotake sithik gak nyelotake. Gusti Allah. Ya ora. Kok salah isakat ning hasidan aku. Bersyukurlah maka akan ditambah. Lah kowe bersyukur apa ora? Bersyukur kok ora bersyukur terus piye lah. Nek bersyukur mesti kudu apa nambahi. Ya ditambahi ngono kok. Nek berkurang berarti kowe yang kleru. Yang pinter.
Aku ki mantune kaji. Kaji ini. Bangga ya kowe dadi mantune Bu Yuni ki. Iya, tak imbangi lah kok. Mbokku kira kok Bukan. Anake men sing maju ya anake. Ngono. Ora aku sapa. Lomba panganan dipangan, Mbak. Ngeri ya. Piye iki? Sing masak. Cuma elang tek. Wes mana muni ya? Masak nek dipangan iki seneng. Mana muni? Mbok kok yo pengen masak kok pengen gawakna le. Sop. Yo pas yo. Lah sop nang darane. Iki bocah lagi ning anu, baju. Mamere pamu le. Oh, ya wis ah. Iku pia-pia karek goreng eneng, akeh aku mau gawe engko nek dekne pengen goreng tak gawakno. Nek mbok gowo. Cuma-cuma untuk manu baru kali. Ngene ngono barokah ae le. Ora perlu saruh ini. Tapi nek wong tuwa nemuangi Gus Jala gak seneng. Kok pinter, guys. Nek kowe ora saruh ning ndi nek kowe ambek Mbak Mer tripat, Mbak. Aku tak raiku tak ketakne, Mbak. Minta tolong, Mbak. Mbak Mer. nek ngomong kok lambene iki melok ae. Mbok menang dirungokno wis lah. Iki lho aku tak ngrungokno dalile, meneng ae to iya. Kok melane tak tripoti iki lho, sik makasih. Bantah. Ojo bantah. Pengalaman terus kok ndi iki. Yo. Itu ada jari iki. Ya alhamdulillah. Ya iki mau sepenting wong tuwek sepenting. Ora perlu saruh ning ndi menen ambek wong tuwek. Semono ku ilmu. Ilmu akan terasa sia-sia ketika dirimu menyia-nyiakan orang tua. Ora angger iki. Ilmu kok jerumen. Ilmu jerumen lho. Tak rasa-rasakno kok. Aku wis kondisi. Dalan iki mamane longsor tak lewati yo. Cepu yo tak lewati. Setiap sisi dhewe tak lebon. Iki pengalamanku ning cepu yo. Lah ke jalan bolong gak tak mbok tanggo. Mbak mau reren sik Mbak nyapune Mbak. Cek konten mae Mbak. Nyandak liyane sik ae. Piye? Dalane kalau bolong. Dalan kuwi masih tinggal lewat melungso sampai dandane. Pahalane merantan. Olah ku cara aku iki kowe ndek kuwi bar delok nggonku kowe. Engko terus muni ngono. Endi? Oh, kowe ilmu jiplak biasane. Saurunge Mas Nono kondo kowe, wis kondo aku sik. Izin. Soalnya kene donatur handal. Ya sesene jelas. Ya ora. Tapi nek kondo ning kecamatan ning kelurahan ning opo, urung tentu. Ndang cair urung tentu. Tapi nek ning kantor super wis ACC. Ya ora. Ngene kok. Apa jauh dari masakan ibu. Hanya wong Yo ben lah kok golek ilmu tok ra. Ilmu ki yo nang omah yo nang jaba. Kok Oh, sini coba golek ibu rene kok. Sirene Prabu murah. Bukan. kok tua kok cangkem. Bermangat ta. Golek ilmu ki kena apa unen-unene kae. Carilah ilmu sampai ke negeri jiran. Jirane dewar ku. Mergo jiran piye. Yang kene iki urung enak akeh ilmune. Makane rono saiki ilmune wis merata nyapa tuh. Ngono. Wih, oh, negara Cina ambek negara Indonesia kuwi wis adoh ilmu agamane. Agamane ora kaya nang kono. Endi? Yo negeri jiran ambek negrine Cina kuwi mau. Jiran iki.
Jiran yo kula ninjo. Gak jiran itu Jan. Jiran ki yo Arab. Lu gambung. Jiran ki yo sak-adoh-adohe paling. Jiran ki rego Cina kuwi lho. Domba. Jiran di Malaysia. Kok edak men nang Malaysia? Makanya juga golek ilmu sak cedak-cedak. Yo golek nang kono ora apa-apa. Golek ilmu teko kono Malaysia ambek Indonesia yo cedak kok. Enak cedak iso ngewangi main. Wis toh, Aja masih ae. ora sah diewangi nek wong tuwek isik berdiri kokoh di tangan. Ya wis nak berarti kowe iki mengajarkan untuk apa nih? Untuk lali wong tua. Ya wis. Ora lali wong tuwek, Menjauhkan yo. wis digenggam nang weteng ngantek wis gedhe, wis 18 tahun. 18 tahun golek ilmu mung 4 tahun. Lho kena apa bocah golek ilmu kok gak oleh? Ya mandek 4 tahun kuwi wong tuwa ngempet ora masalah. Sok ben iso lagi kembali ke orang tua lagi. Alah. Aku merasa ora rapi ya, Pak. Wong tuwa kowe piye? Tapi yo wis lah. Pilih dek yo wis aku. Aku saiki sungguh petak golek dhewe. Ya, Bra. Pinter petak golek dhewe. Wis gak iso wis. Pokok membagi-bagi kirane wong sing iso tak setir yo ayo gak iso yo wis. Aku saiki. Ya, Bra. Kesel aku mikir kabeh. Sumpah. Iya wis bar. Iya. Bar aku tak bar. Aku izin, ku tak izin. Aku tak bar no aku yo nang. Gak apa-apa. Nah, aku malah tak los, tak bar. 4 tahun. Bueno, alah. Ben Ben. nek iso ya ora ngasek 4 tahun, nek wong Alah. pinter ya 3 tahun setengah 3 tahun. Iku wis berjalan dengan ape. Terus nek wis tuk ilmu kok kono digunakan. Aku yo ora kudu ngewangi, ora kudu apa, emoh. Wis bar dhewe. Los aku angkat tangan. Angkat tangan ya wis aku pancen tanggunganku. Ya Wis wes. jenenge wis omah-omah. Iya makane kuwi aku sama Aku wis omah-omah ya soalnya kan tanggunganku itu memang tanggungane wong tuwa. Sithik-sithik kan nyerahku, sithik ngar bojoku tak stop. Lah. Nek tekok-tekok ora masalah jenenge wong urip iki tekok ora masalah. Ora oleh saiki aku. Lah, kok kuwi jenenge wong menangan. Ora menangan. Aku anakku ora nek tak ajarno kaya wong ngono kuwi gak enak. Ya Nek ben. kuwi berarti ajaranmu ki mbah ajaran sesat kuwi. Jember. Iku jenenge. Ku Ben. berarti ya ora anakku. Ya wis ben. Iku ajaran sesat. Ora sesat. Keduren ilmune. Gak aku yo. Totor kena aku. Ora. Wis ben Solo, Semarang dulure yo akeh. Ora masalah. Dulur dari duit, kowe mbiyen. Ora kabeh duit, sapa sih bakal. Ya ora apa-apa les justru nek ndek dhuwit malah diapiki ora masalah. Nek dulur diapiki gak masalah. Nek gak duwe ora duwe duit, ora apa-apa berjuang dhewe ora apa-apa. Nek duit dulur do nyedaki duwe dhuwit ya ora masalah. Enek nek gak enek sing tinggo apa. Ini lah omongan. Ah. Oh, nek wis kelas. Lah wis dijalani jute ya iso rek. Ben aku piye ngono santai iso. Mungkin Wis kaya mulai kaya aku mbok ceramai. ya wis. Aku unek-unek iki. Ben dilakoni dhewe. Iya leh. Nah, Wong sekolah dek ra oleh leh. Oleh. Aku ndek kae pengen sekolah kok. oleh nek aku malah sak pinter-pinter aku tuh. Ben iso menjaga nek iso dijogo iki yo. Nek iso, nek gelem, ora gelem ya wis. Nah aku iki. Pisan pindho demo ora kena ya wis. Ya ora. Ben iso dijogo cah, ben iso karo nyuwun wong tuwa. Nek aku karepku ngene, sok ben didik aku anakku ya. Sok ben tak ajarno. Nek iso ki mas-mase, mbak-mbake ngajari adine ben gemati karo wong tuwa. Aku mbok ajar kaya ngono, adoh kowe dikene panti jompo. Lah panti jompo ku yo nang gono leh. Hah? Lho, aku neh Bang Peng. Ngene aku mbok anu kok Bang Peng aku. Lho nek aku yo nek aku dhewe sok ben yo ben. Lanang iki tanggung jawab. Iya nek aku yo, aku dhewe yo. Rungono ki, rungono yo. Nek aku dhewe bakalan tak openi wong tuaku lanang sing wedok sing mara tuaku di lorone ambek waras. Tapi wong tuaku malah ngajari los. Yo wis, ben
Wes babeng ning aku. Budone ngajari lo sing golek ilmu. Golek kepinteran ora apa-apa. Ngono kok bingung ae. Ora. Allah sih koyo kira-kira anakku ki bandang nang ndi. Iya nek orang ngepang. Bandang rono golek ilmu kok. Golek ilmu ki malah luwih apik timbang bogang. Aku kadang yo ngono, kadang yo ora, tapi nang hati kecilku ya cah ndek kae ora sekolah. Lho bedane bocah sekolah ambek ra sekolah. Beda lho. Duh, nah aku ngene, Mbok, ndek biyen yo aku gak nurut. Ya, aku manut. Manut kok ora kerasan. Lho kok ora kerasan. Lho. Iya toh. Ndek biyen mungkin aku ora duwe tapi aku manut. Saiki duwe kok malah kowe sing manut kono. Yo nek iso ki yo dituruti tapi kowe manut aku. Piye ngono cara ngajari ngono. Aja peh kowe duwe terus kowe pengen ning ndi ngono lho. Yo nuruti tapi enek aturan. Ngono. Aku wis sok ben moh dadi wong tuwek yo. Nek di olo-olo. Aku ndek ape nang kene kok gak oleh. Ape nang kene gak oleh. Lho, bandingno aku. Lah masem. Apa-apa ya tak oleh. Kene gak oleh, pene kene gak. Lah ya mulane kuwi aku dadi pelajaran. Aku padek mbok olo-olo. Kaya iki mau aku mbok olo-olo. Ndi? Lah iki mau? Lho, sing ndi? Lah aku manut kowe. Anu kowe. Lah aku wis nekan kowe. Lah yo ngene lho. Aku nang omahe. Lah saiki aku yo mau apa dadi kesenenganmu, apa sing dadi kekarepanmu. Muga-muga yo iso gol karek kowe tapi yo ono mau ati-ati. Ya wis. Lah Aku madani ora. aku yo ngolo-olo aku. Ora aku ora ngolok-olok. Ora. Aku kayak contoh. Iya toh. Aku manut wong tuwek. Lah wong ki anakku ndi kekarepan sekolahe pengen sekolah ning kuwi yo wis. Sampe nek aku wong ndek dhuwit wis sekolah anak-anak nggo mandek kae ngene wis silakan mau menuntut kono menuntut kene wis silakan wis ora apa-apa. Karepku sakjane iki aku mau pengen ngajarno adikku. Cedak ana ben karo iso bantu wong tuwek. Mbah wong tuwek kuwi iso ora iso. Ro dhewe pake, make loro-loronan. Yo kadang nang rumah sakit. Sing nganuni sapa? Aku. Sing renano sapa? Aku nih. Ya toh, karepku pake gawe loro. Make gawe loro. Ning omahe karo nuntut ilmu. Kuwi ning STEM ora anggere wong iso sekolah nang kono. Di sekolah nang kono karepe. Ya toh, ben ku lho chemistry niki anak ning wong tuwa iki tetep ngono. Ya. Wong dheke wae SMA. Nek aku yo jaman SMA biyen Pak Kuloro. Mbok ning enek ulangan, enek ujian nek Pak Kuloro. Ya preyang. Budal sekolah. Lapo? Lah ini rumah sakit kayak sapa neh wong ngene iki iso omah tetep tak nganu. Maksud rek sing omah-omah wis tuwek lah. Iya, tapi ki aku ki lho mergawe piring pun caca tak kon los. Ngajarno tau ora ndeke ngeterno wong tuwek melokno kuwi. Apa ya wong tuwek kuwi bakalan sehat terus? 4 tahun menjadi beban keluarga iki apa ndeke kuwi juga bakalane apa jenenge percaya wong tuwek mengharepe bakalan payu terus kuwi. Digo egoise ndeke jenenge duwe adik. Nah, yo dibagi rezekine wong tuwek. Wong tuwek ngene iki yo nek payu, nek ora payu. Ngono lho, mengharepe iki yo dipikir, iya cah. Mau sekolah. Tok nek ning kene kan larang-larang lah kan iso ngewangi mati. Ngono lho. Tenan nek dicek ning omah kene wae yo, aku bakalan ngewangi wong tuaku sampai adik-adikku terutama mama. Iso ngewangi. 4 tahun yo nek payu terus nek payu adol-adol kowe. Ngono. Tak dolong kok aku ngene. Iya mbok percaya nek aku wong tuwa iki bakalan ngedono apa wae sing mbok anu. Tapi ki nek iso dadi anakku lho yo. Ben ngerti ngono lho. Wong duwe wae dulure. Ya ora. Kuwi wae manut anake guru padahal bayarane wis mesti PNS. Lah iki ora PNS. Ya ora. Ngeyel 4 tahun mengarep. Apa dhek ora butuh sekolah apa piye? Mbok diewangi karo nyewangi. Ngewangi mau apa lah mamane ngewangi ngono iki. Mbok pengen ku mesti ngono kuwi tok. Ngono lho. Ya. Bukan aku menganu enggak. Nah aku sekolah tak sing sak dhuwur-dhuwure. Masih rasa sekolah balas dendam ning adikku. Ayo tak ewangi. Tak ewangi golek duit piye carane ben iso bayar. Nah aku malah ngono.
gitu kowe pamane sampean tuwek rapa wis sak lina kowe ra iso kuat nyekolahno tak sekolahno tenan gitu saya adikku si Intan pengen kuliah tak bayari nah koyo ngono nah aku tak gitu tapi wis mentale mbok ajarkan liyane ya wis nah aku tak ajarkan aku kudu iso koyo ngono aku iso sekolah nih kene, tapi mbok piye carane aku sing bayari lho. Ora mong transfer duit kuntek, man. Ora kasarane. Biar bisa menghargai asal muasal uang itu tersebut. Ajar ono kuwi. Nah, aku bodoh kleru ya wis. Wong kene iki panggon kleru. Iya bener. Tapi nek aku kan wong ngeyel. Ya wis. Ya wis. Nah, kan aku wong bener kleru Ndah ngono iki lek yo karek wong lho. Nek wong tuwek iki karepe anak yo wis jalukane kono yo wis. Ya nek kowe ngono aku yo ngene maksudnya ben iso mikir. Bocah wong tu sing kono yo monggo, golek ilmu nang adoh monggo, golek ilmu nang edak monggo. Lho aku iki kok ora maksa dadi wong nek aku iki. Berarti ngene lho, Mbok. Ben bocah iso mikir. Nek makku koyo ngene, nek masuk koyo ngene ora kabeh bocah iki di support terus. Dadi ben iso mikir uteke iki lho. Oh iya cah, engko makku omongane ngene. Engko masku omongane ngene ndi. Dadi iki bocah iki aja mung di sokong terus tok. Kudu enek apa? Kudu enek ngono kuwi mau. Nyopong golek ilmu senengane kuwi yo wis aku. Iya, nek kowe iki ya mesti berpikir lho, berpikir antara iyonan ambek oranan kuwi mau lho. Ya penolakan dan pengiyoan iki ben dhek iso mikir. Kaya ngono. Dadine ora nek nyalano kene. Kowe ya ora kleru, aku ya ora kleru. Ngono, ben bocah iso mikir. Ngono lho. Tapi nek bocah ketok ya ora iso mikir. Transfer bo. Betul bang kuatir. Ning kene dewa kon ngewangi ngedit kan. Masang iklan itu merindu. Kok ning kuliah. Bah. Aku tiket bayi adikku ngerti. Aku iso ngomong ini. Ya, aku bukan wong liya. Aku sing ngerti karakter adikku dari mrecet lahir sampai gede. Dadi nek ana wong kono kuwi nganu aku. Kowe kok ngerti apa tentang Lina? Oh, kuwi adikku. Iya, Pak. Aku luwih ngerti sifate ndek daripada wong ning jopo kono. Dadi ora usah nyeneni aku tentang tindak tanduke adikku. Soalnya sing ngerti ya aku keluargane aku masih. Nek wong tuwek iki aku percaya, guys, mbokku iki dia bakalan disupport. Tenan. Wong aku ibarate ngeplok urung dadi dhuwit didolo raja kayane. Apa nek saiki makku wis duwe dhuwit, neh. Mbok kon ngedol didol. Tuku lemah ku lho ibarate tak kei dhuwit 100 ngono diwehno. Nek ra diwehno kok ketok ilatku, iki wong tuwekku ya ora. Nek wong tuwekku ning dia bakalan disupport. Tenan. Ora ngapik-apik wong tuwekku. Wong tuwek ning dinggon bakalan ngono. Wis ta. Ayo wis, kuwi ilmu ngawur, arifin, cah goblok. Mencing kuwi. Wis pajman bilek barokah Gusti Allah. Wis ceramah ya. Ceramahkan ya kan ceramah. Kan kultum. Lembut pokoknya, Boke. Wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iku mau. Iki mangger masak ngono iki dalil ya. Iya. Iya mbok kena apa? Ngoten niku paling Pak Ustadz nemplok. Kok kupluke. Ngoten. Akhir nganggo kupluk langsung. Oh ngono. Sing dhuwur niku malah luwih dhuwur nah ya ilmune. Ilmune sedang. Heeh. Astagfirullah.
Lah piye jenenge wong tuwek iki ya piye ya karepe ngono. Anake ngono nek Mas iki karepe ya ngono. Ini kadang ya Lina ya kadang nek matan ya bimbang pirang-pirang. Ngono ki ndek enak, ngono ki enak piye ngono nek matan ya mikir ngono ki ya padha ae. Uga Lina iki terus langsung los ngono gak ke. Kadang ya mikir. Ngono ki ndek sekolahane enak ngono kadang paling ya mikir-mikir. Wis karek kono nggih, sing penting tak dongakno muga-muga apa sing dadi kekarepane muga-muga dijabe karo sing Amin urip mak ya. jenenge wong tuwa kan yo mendukung yo ndongakno yo. Iya, Mbak. Iya, lah, Lah yo. anggite iki Ngarahno Mas iki sekolah 4 tahun iki ya suwe. Ada mbek wong tuwek. Ngono karepe iki kan Sing rada mak kan cekak-cekak mergane dene. ngene iki, ora nek sing wangi-wangi ngono Mbak. Karepe iki ben karo diwangi-wangi karo anak, karo kuliah, golek ilmu. Karo nyewangi mae Karo tenang iki Mas. kan ngite Mas iki yo aku ki ora nyalahno Arifin kan. Ora nyalahno, tapi aku ki dadi mbok sampeyan aku wedi nek aku ape kuliah rene dipenging ape kuliah rene dipenging. Aku diku nek ngono. Wis karek kono lah terus ben wis dewasa ndare iso mikir di apike piye. Wis pokoke karek Lina kono. Pokoke nek urung kedilan ya ngono kuwi ya. Pokoke cek mubeng keluarga kuwi. Angger pokoke angger Lina urung tujuane urung pas ngono kuwi keluargae cek kono nyerang kene nyerang sana cek bingung. Wis karek kono ku Lina wis penentuane yo nang Lina sepenting seger waras dan segalane sak rezeki dan lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.